Maweh raras rehenaning driya Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang nyuwun sewu lemah bengkah nyela-nyela saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng Sinuwun Prabu Duryudana ya Anoman banget panarimaku gawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku wae tampanana Anoman. Nun inggih kula pundi dados jejimat Sinuwun. De kepenakne anggone padha lungguh nok-nok ngestoaken dawuh. Iki pendhita Kendali Sada sing peparab Begawan Anoman lakar kasinggihan Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Di kepenakne anggonmu padha lungguh ya Anoman. Nun inggih mboten kirang sekeca anggen kula lenggah. Sembah pangabektiku kula katur Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Ya wis ndak tampa agawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku wae tampanana senggono. Lho nggih kula tampi ngastu kekalih kula pundhing mestaka andayana jejimat gesang kula. Njandur gunung kadingaren kowe prapta menyang negara Ngastina kene. Sajak sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita kang amangku gati. Lho nggih Sinuwun ngaturi wuninga. Bilih sak mangke kula puruhita dhateng Begawan Kyai Dawaludin wonten ing Pondok Sumur Jalatunda. Edan kowe Anoman kowe kelebu murite Kyai Dawaludin. Nuwun inggih lakar kaluhuran kados mekaten. Oh alah Anoman. Wis tuwek mambu lemah barang panggah meguru wae. Dek sing kok goleki iki apa to Man? Anoman kowe wis tuwek kempong perot jambul uwanen. Dadak meguru ana Sumur Jalatunda, meguru ngaji ana ing Kyai Dawaludin. Pamrihmu ki apa? Sing kok goleki iki apa? Nyuwun sewu panemban, wong ngudi ilmu tambah kawruh menika mboten wonten watesipun, ibaratipun awit lair ngantos dumugi pati, wiwit jabang ngantos rapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Anoman wonten dawuh Mara Diage, sediamu apa, karepmu apa? Kowe sowan ana pendopo negara Ngastina mriki. Bares kures blak kotang terus terang. Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Sowan kula prapta jengandika Sinuwun minangka dados duta utawi utusan. Kula dipun utus kalian guru kula ing Pondok Sumur Jalatunda. Nuwun inggih guru kula pun Begawan Kyai Dawaludin kala wau. Kowe diutus. Nggih. Lah banjur Anoman kowe dikongkon apa? Nyuwun sewu menawi lepat diagung pangaksami. Awit kula menika nampung mestuti napa ingkang dados perintahipun guru kula Kyai Dawaludin. Anoman sowan dhateng negari Ngastina mriki tinanggenah mboten ketang sagebyaring tatit. Sang guru kula, Sang Kyai Dawaludin
badhe ngampil utawi nyilih wujudipun Dampar Kencana negara Ngastina. Edan kowe Anoman. Caca montap lir kinatap tuko yayasinipi Caca bang mawinga-winga wengis kumejot padoning lati Desmalaning rat lekedeking jagat gelah-gelih bumi panusmaning jajalanat sukertaning bawana Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok Anoman anggepmu apa? Kiai Dawaludin gurumu kepingin ngampil utawa nyilih Dampar Kencana negara Ngastina. Tegese Kiai Dawaludin kepingin jongkeng palungguhanku dadi ratu ana ing negara Ngastina iki. Krana apa? Krana Dampar Kencana utawa kursi Kencana mujudake simbol kewibawaaning Prabu Duryudana. Nantang alus Kiai Dawaludin yang satelek. Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna sakalanggung tresnanira marang Sahdian Banon Jinawi walah Anoman kowe kuwi abdine Yayi Prabu Kresna kowe iki abdine adiku sing minangka dadi titise Bathara Wisnu ning kenang apa kowe ora iso milah, kowe ora iso milih. Endi to perintah sing bener, endi to perintah sing ngawu-ngawu gawar. Endi to perintah sing becik, endi to perintah sing elek. Anoman Sumurupa. Paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Kiai Dawaludin kang bakal nyilih Dampar Kencana negara Ngastina ateges kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina. Paham ora? Goblok kowe Anoman, goblok. Wah! Sumala sumaran temper gandel buntut mah joglo hawala. Anoman jare kowe kuwi pendhita ana ing Kendali Sada apa maneh saiki kowe meguru marang gurumu Kiai Dawaludin. Kenang apa kowe kok ora tanggap ing sasmita? Kenang apa kowe ora waskita? Dene kowe diloropne, kowe dijlomprongke, kowe diblusukne karo Kiai Dawaludin kok manut ae. Oh ala Anoman. Pendhita kethek, pekok kowe Anoman, pekok kowe.
Enek tekek mangani debok, enek ketek lah kok goblok. Ya kowe kuwi ya. Dasare kethek iki derajate ana sak ngisore menungsa, Dadi gampang dipengaruhi, gampang kombak kumbuling kahanan. Kowe iki dienggo mikir lho, Tek. Kene iki dienggo mikir lho. Nek ora iso mikir lerena dadi pendhita, wis dadi begal, dadi preman ning pasar ngono. Goblok kowe, Mas. Handedal gayuh kekono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning warih Mbadha kolan tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari wauta kaya mangkono sedaya samya ngunek-ngunekke risang Anoman ibarat entek amek kurang golek anggenipun ngundamana risang kapiwara Anoman datan ngucap nadyan mung sakecap ananging malah sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca 5 indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara nafsu alwamah, nafsu supiyah, nafsu amarah kang sarta mutmainah wis biningkas among sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayun kayungnyun angayati ayaning paratama kaya mati sajroning urip urip sajroning pati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine risang senggana matek aji saipi angin sedyane arsa medal saking kraton negara Ngastina nanging lakune Anoman malah keblasuk tumuju aning keputren negara Ngastina Anoman ilang, Anoman ilang. Wah. Anoman ilang kok Prabu. Wah, meneng ndi iki mau? Lole ketek ilang. Dadi adur-dur miturut
Anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi Koko Prabu Baladewa Anoman ical Koko Prabu Anoman ngilang. Lah inggih to Yayi. Mak keplas ilang saking Pandulu. Niki saged dados bukti nggih. Anoman kalah wibawa kalian Pendhita Durna. Padha-padha pendhitane ning bareng diunek-unekke ngilang tanpa sengkan, ngilang tanpa sebab. Pun mboten usah kuwatir, Anoman niku minder, Anoman niku wedi kalih Pendhita Durna. Kula Sumelang yen iki mengke Anoman gadah niat ingkang boten prayogi. Bapa paman patih senggune wawan. Kula wonten dawuh tinimbalan nggih anak anggir Prabu Duryudana. Kakang Dipati Basukarna. Wonten tinimbalan Yai Prabu. Paman Sengkuni lan Kakang nganggo Karna Basusena kula utus ngupadi wonten pundi murcanipun Senggana. Ganjel batos kula, ganjel ati kula. Menawi dereng wonten katerangan ingkang cetha bab ilange Anoman. Menawi Anoman sampun kepanggih ora usah dadak kesuwen pateni mawon. Mergi Anoman kula anggep klilip sajroning negari Ngastina menika. Jalaran Anoman ugi muridipun Kyai Dawaludin kala wau. Nuwun inggih ngestaken dawuh Yayi. Sendika dawuh nggih anak Prabu. Barengi sintrang samirana. Mugi-mugi Ngastina tansah pinaringan ayem lan tentrem kalih saking bebaya menapa kemawon. Samirana kentering mare pandikan guru ing parang rinunton ing kanon tumapa ing lelakon sintrang samirana kentering mare pandikan guru ing ing manon tumapa ing lelakon sintang samirana kentering mare pandikan guru ing parang pinuntun ing manon tumapa ing lelakon. Prataruna Angutriya Sanes kala mangka sadunging dumati marsudi ing kawruh kang akeh gunane bisane sembada
Nyuwun sewu. Nyuwun sewu Sang Dewi Banowati sampun ngantos niki mengke ndadekke fitnah. Sampun ngantos perkawis niki mengke ndadekake kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Awit kula ngabiyantara marang Paduka Dewi Banowati. Tobat. Kok iso ndadekake perkara ki jane piye larah-larahe Anoman, piye ceritane, piye gancare. Nggih. Menawi to sinuwun Prabu Duryudana ngawuningani kula mapan wonten kaputren mriki mendah baya dukane, mendah baya nesune. Sebab wonten ing setinggil pendhapa negara Ngastina kala wau sinuwun Prabu Duryudana sampun dawahaken dedukan dhateng kula lan sedaya tamu ingkang rawuh samya ngelek-elek dhateng Anoman. Satemah Anoman matek aji saipi angin ing pamrih saged medal saking negaring Ngastina nanging lah kok lampah kula malah keblasuk ngantos keputren negari Ngastina mriki. Mila kula nyuwun pamit Sang Dewi. Ngosik Anoman ngosik. Aja lunga dhisik Anoman. Walah Anoman. Ora ana sing takjak crita. Ora ana sing takjak rembugan perkara-perkaraning Banowati Anoman. Nyun sewu menawi sinuwun Duryudana ngawuningani kula dhateng mriki kula saged dados parantutuwan. Yen ana nesune Kakang Prabu Duryudana, Banowati sing tanggung jawab Anoman. Jenengan apa mboten wedi kalian bojo jenengan? Jenengan apa mboten ajrih kalian sinuwun Prabu Duryudana? Ora. Duryudana kae nyembah karo aku Anoman. Napa nggih? Ketoke gedhe gagah dhuwur nek ning omah ki ngumbahi andraku Anoman. Oh, iya. Tiwas kebeneran kuwi mapan ana kene Anoman. Ana sing takjak rembukan, ana sing takjak curhat. Babakan menapa Sang Dewi? Babakan menapa? Aku rina pantaraning wengi mangan ora bisa enak, ngombe ora iso seger, turu ora bisa angler. Ning omah rasane kudu lunga, bareng lunga rasane kudu balik omah. Perkawis napa? Aku ki jane lara apa to Anoman? Sodyaning sun Gusti walasa dasih kasosih margya lara asmara rang-orang ugung mangarang aku iki jane lara apa to Anoman? Ora ana sing bisa tak sambati, ora ana sing bisa tak jak ngudarasa. Nyuwun sewu. Lah Sang Dewi Banowati niku kraosipun pripun to kraose? Pusing napa mual? Aku ya ora weruh Anoman. Gumun setahun jembleng serendeng. Aku gumun karo awakku dhewe. Aku urip ana keputren negara Ngastina kene ora iso ngrasakne ayem, aku ora iso ngrasane tentrem ing urip. Bobotku ki biyen 70. Saiki iso suda swidak Anoman. Wong susah ya ngene iki. Wong jibek ya ngene iki Anoman. Lho bondo cumawis, Raja Brana cumawis, kok tesih susah niku sing dipun susahaken napa?
dingge dhewe ya. Nggih. Aku iki jane nyawang bojoku Duryudana kudu mungkak-mungkuk kalau. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Lah karo sing lanang, ayo mbah. Ya wis kaya ngono kuwi kahanane. Aku mbiyene rabi dijodokke karo wong tuwa. Jane pilihanku dudu kuwi Anoman. Ya wis ngene iki nasibe rabi dijodokke karo wong tuwa timbang wong tuwaku nesu, timbang wong tuwaku purik, luwung tak turuti, luwung tak sembadani. Ning nyatane ora kepadan rasa, kosok balen. Aku yen pinuju dikeloni kaya jerit-jerita aku. Oh iya iya. Iya iya iya. Iya. Oh, malah kaya misuh-misuh aku. Jo. Ngono kuwi tek pirang-pirang taun lho Anoman. Ngono kuwi ora padha kecemplung neraka jahanam. Nganti saiki kahananku lara, aku sakit Anoman, aku sakit. Ning ora weruh aku ki jane lara apa, obat getih goreng sedih rasane. Nggih. Ngaten. Kula badhe usul. Usul apa? Dipun tampi kenging, dipun tolak nggih kenging. Wong jeneng usul niku mboten kudu ditampa. Menawi Paduka Sang Dewi kepingin waluya jati temah nirmala, kula aturi tindak wonten pertapan utawi pondok pesantren Sumur Jalatunda. Teng mriku wonten pandhita, wonten kiai ingkang pinong wonging dewa. Caket kalian panembah inggih menika Kiai Dawaludin. Awit Anoman menika sampun ngerti, Anoman menika sampun mangertos piyambak. Kathah ingkang sami sowan dhateng mriku lan wangsul menika antuk pepadang. Kathah sing ruwet-ruwet saged udar. Kathah sing sami nampi pacoban peteng-peteng saged antuk pepadang. Sing duwe masalah bakal entuk solusi. Mbok menawi Sang Dewi Banowati saged sowan piyambak lan ngaturaken menapa ingkang dados unek-unengipun wonten guru kula Kyai Dawaludin wonten ing pondok pesantren Sumur Jalatunda. Tartamtu Sang Kyai Dawaludin bakal madhangaken pepeteng lan udharaken reruwet jengandika Sang Dewi Banowati. Sapa Anoman? Kyai Dawaludin. Pondoke Sumur Jalatunda. Kok kowe ngerti? Kula santrinipun. Oh iya. Ya. Yen mengkono Anoman mara diage aku terna rono Anoman, aku terna rono ben enggal waras apa sing dadi panandhange Banowati. Lho nggih boten saged. Upami kula mbeta Paduka Dewi Banowati lan kula konangan kalian Prabu Duryudana, mesti Prabu Duryudana ndawahaken dedukan dhateng pun Anoman. Kula mboten saged Sang Dewi. Tak kandhani ya Anoman. Duryudana bojoku ki karo aku sarwa kalah. Kae ketoke awake gedhe. Nanging gedene kae gedhe gentong, gedhe gombong. Ora duwe isi, ora duwe kekuatan. Ning ngarepe wong akeh ketok gagah, bareng ning ngarepe Banowati yo nyembah. Ora tau menang musuh karo Banowati, menapa mengkaten? Aku bareng karo lakumu ya Anoman. Aduh. Pripun nggih? Ora sapripan-pripun. Kula mboten sekeca Sang Dewi. Aja kuwatir, aku ora bakal kandha sapa-sapa Anoman. Saiki aku bebarengan karo lakumu tumuju aning pondok pesantren Sumur Jalatunda nggone gurumu Kyai Dawaludin ya Anoman. Napa ngaten mawon. Sanes wekdal lain waktu mbinjing napa mbinjinge ngaten jenengan sowan piyambak ngrika. Dados ampun ngantos bareng kalih kula. Aku bareng kowe. Yen kowe ora gelem barengi aku saiki bakal bengok sak kayangku. Mbok menawa keputren Ngastina ana maling, kowe mengko malah dikeroyok karo Kurawa, mesti kowe bakal tumekaning pati. Piye?
Kowe gelem bareng aku apa ora Noman? Waduh, nyapo jane aku keblasuk rene bareng iki nyapo ngono lho aku. Malah ruwet ngene iki ya. Piye, kowe gelem apa aku bengok sak kayange? Ora usah dadak pinggir suwi. Aku bengok lah Noman, aku bengok. Ojo banter-banter. Piye? Aku bareng kowe apa aku bengok sak kayange? Nggih. Meneh mekaten kula namung sabiyantu kalian Paduka. Lah banjur carane piye Anoman aku bareng karo kowe carane piye? Supados mboten ngawis tarani, supados ben mboten konangan. Kula aturi Paduka Sang Dewi Banawati mlebet wonten ing kancing gelung kula. Kancing gelung ki cilike semono apa sedeng Anoman? Awalipun nggih radi angel ing dangu-dangu saged mlebet piyambak. Aku mlebu Anoman. Mlebu kene yo Anoman. Nggih, monggo. Njero enek AC-ne ora? Wonten. Aduh, sikilku kecepet Anoman, sikilku kecepet. Sakit boten enggak kok Aduh, mati aku kebobolan keputren negara Ngastina. Keputren negara Ngastina ana maling, keputren negara Ngastina ana Duratmaka. Wani nyidra, wani nyolong putri Ngastina Dewi Banawati. Iki yen aku ora lapor sinuwun Prabu Duryudana malah aku sing dihukum sinuwun. Sinuwun Prabu Duryudana Ngastina wonten maling sinuwun. Baleni omongan kula dhateng ajeng. Sumur Jalatondo dipun bubaraken mboten. Dipikir diunggahne didukke, diunggahke didukke. Wong arep bubaran ora mung waton ngomong bubaran ning dipikir sik. Dikencengi, dikendoni, diunggahke, didukke. Apa keluyane, apa kekurangane. Dipun bubaraken mboten. Nek kula mboten. Sinuwun lapor sinuwun.
jeweran ngringetmu. Melar mingkus sampenganmu. Ana apa bocah mban? Nyuwun ngapunten sinuwun. Keputren Ngastina wonten Duratmaka wonten maling. Maling nggih. Yen pancen nyolong Raja Brana, bondo donya negara Ngastina, ben digawa sak kuwate. Ora bakal gelo atine Duryudana yen mung dicidra wujude Raja Brana. Menawi ingkang dipun colong wujudipun Raja Brana kula mboten bakal matur ingkang sinuwun. Lah banjur Kang garwa Dewi Banawati. Kang garwa Dewi Banawati ical sinuwun sesarengan kalian wujudipun kethek putih pun Anoman sinuwun. Banawati lang. Nggih. Yai, lho, Yai. Aja semaput, Yai. Lho. Sabar, Yai, sabar. Dewa Bathara ya jagat Pramudita dewa patenana Duryudana. Banawati mung semono katresnanmu karo Duryudana. Kowe mbiyen ngomong tresna karo Duryudana, kowe mbiyen ngomong setya karo Duryudana tinemune jebul. Mbel gedhes gombal sing dadi omongmu, gombal sing dadi ucapmu. Kowe jare lahir batin yen tresna aku sehidup semati ning kasunyatane kowe gelem diplayokke karo kethek putih. Banawati pancen tak akoni aku ki wonge ora rusa Banawati. Aku ki ora rusa ning aku aja dipadhakke dipadak-padakke karo kethek Anoman lara atiku damput. Sabar Yayi, sabar. Innallaha ma'asabirin. Duryudana ora nyalahke Anoman. Duryudana ora nyalahke Senggana. Ning nyalahke Banawati. Layak akhir-akhir iki Banawati dicedhaki moh. Benisuk biasane gawekne wedang saiki wis ora gelem. Jebule masalah tinemune jebul akhir-akhir ki gandeng karo kethek apa peh kethek ki buntute loro. Banawati. Gendho kembenmu lamis ucapmu. Apa-apa kowe tak sembadani, kowe facial ning salon ya tak kancani. Banawati kowe tega karo aku, kowe ninggal aku Banawati. Mang bocah mawon kula napa? Ngadeg. Mangsarehne ati sampeyan. Pun kakang ingkang badhe jumangkah Kang Sarta Kumrembyah, kula grepelik Anoman kalih Kyai Nenggala. Wedeka ninggal Duryudana Banawati. Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam.
Hau. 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 Hidup tanpa cinta bagaikan mayat tanpa ambulan. Ra iso wiu. Janji. Aja. Eling nyebut. Eleke menungso ki yen mati nganggo cara mati nista. Wong mati niku kapirang wonten telu, mati utama, mati madya, kali mati nista. Mati utama niku wong sing berjuang merjuangke agamane, merjuangke negarane kok mati niku bakal dicatet diijoli swarga tundha sanga. Niku kalebu mati utama. Ning nek mati madya niku mati kena jalaran lara. Swarga utawi neraka menika gumantung amalipun wonten ing alam donya. Ning nek mati nista punika kanthi cara mati nglalu, ngombe obat, ngombe racun, lampus diri menika cadanganipun neraka. Paduka katuran lenggah ingkang jenak Ratu Gedhe, Ratu Kondang tinggal Banawali nangis ngisi-sini. Anoman urusane Baladewa. Lah, betul. Wong lanang tinggal wedok anak nangis tuku no. $250 ya mboten saged. Sakniki napa-napa pun mundhak barang rakulaan kok. Engko tak nggo langganan, nggih pun manut lah ngono. Anoman urusane Baladewa. Anggepe apa? Ratel Nenggala mati kowe. Tambah 50 tanduk ya. Nggih. Asik. Anoman, aja ngalih. Banowati mbok balekke apa adep-adepan karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok mboten saged suwi? Anu awakku ora patek fit. Rada masuk angin. Nggih. Luar biasa. Kok enek gambare kupu-kupu. Kaya sing tak temu ning sanggar iki. Beyuh. Tak mulih sik ya. Nggih, ngatos-atos. Ya. Ambung sik no. Yo, wis tuwek ora golek dalan padang. Olahane. Luwara kabeh anjak. Gandanya Sekar Gadung
Ridhomawur mangawawurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetekadya butula wara pangri ing turangga esti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit Paman Senguni wonten dawuh anak Prabu ing Mandura anak Prabu Baladewa wis ketemu Paman liripun tinemuni jebul Anoman tumuju aning keputren negara Ngastina lan nyidra garwane Yai Prabu Duryudana pun Dewi Banowati wela kujurane wani-wanine Anoman si kethek putih gawe perkara ana negara Ngastina kene. Paman, saking kedadean menika kula saged nggagapi Kyai Dawaludin anggenipun madeg dados kyai wonten ing Pondok Sumur Jalatunda mung dapur kepengin ngrong-rong kawibawanipun Yai Prabu Duryudana lan beradat Yai Dewi Banowati. Dereng marem rasane ngatining Baladewa Paman yen durung mateni Anoman. Sak serampunge mateni Anoman monggo dipun luruk pertapan
pertapan Sumur Jalatundha. Yen ora gelem bubar pertapan Sumur Jalatundha biyoki batang sayuta sendika dawuh nggir. Bocah kura ora sandadak kesuwen muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Kepiyakna kabeh wadyabala Kurawa kinen sikep gegamane ngaprang. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih. Mateni Anoman lan bubarke pondok pesantren Sumur Jalatundha. Lho nggih ngestaken dawawan budal dina iki. Henjing bidal gumuruh saking paseban Jawi kung ingkang bala kuswa obra busananira lir surya wedalira harsa madangi jagat Gya bebudalan Sata Kurawa. Wadyabala
yo yo yo